Ya. Wingi ketake yo nek kok ke aku ta. Mm-mm. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue. Yeah. Ya. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe kuwi sing tak ketak kok. Ayo digenahno. Nek ora aku aja mbales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Iya, nah aku. Bagian yang mana? Ayo. Ayo engko koneng kono wae. Kalangan cah cilik ya ngono kan jale dipukuk. Kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Batuke oke. Batuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan ono batuk 1, batuk 2, batuk 3. Endi batuk sak? Batuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Oh, cah cilik kok ngerti batuk ngendi-ngendi? Nenek. Siki. Ora ngendi ya le? Ayo kuwi. Iki ya, nak engko. Aja engko tumbas es ndak pilek. Meng secuwil. Kalire Pakde. Pakde sapa? Pakde Tole. Hah? Pakde Tole. Ayo wis kuwi. Nyo saka Pakde Tole. Enggak aku kamu belum tau berarti. Kulo Pak. Enggak aku tau. Kulo Pak Tol. Nah iki engko. Ikhlas kuwi. Dalam iso sulapan iso dadi abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Baro bios. Ki lho Mas, aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sopo? Soalnya bintang tamu ki penderek dalang lho. Ya derajatmu ki apa ora apa-apane. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aja. Mbak Lisa ki Mbak Yuku kok. Aku manut kedwingi aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora nek biyen zaman almarhum Pak Seno ki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora. Ya so dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Bisa le, wis reti carane yo. Iso. Sopagung puspite mudyana. Tenon neng pase wakan pusono maneka warna Piteng Udyana miyang panjerah
sarwarukmo renggeng manik loro loro Bro Prabanyo Kang Su Mirat Kenyaring Tetso Liwaran Perki Laci Sireng Dadit Wimbo kekondo amri mingin katiupeng maruto katiupeng maruto manto sebaran kang mangambar kongas ngebegi madaning basi wakan tantio bokmu iya bengiki ana bintang tamu ya ana Mbak Elisa karo ana panjenengane Mbak Tatin la iki aku pengen ngabarke kok wis suwe ora ketemu Mbak Tatin ya oh aku yo kangen la iya iya di spoting nganggo sing alus-alus apa wis karepe kanca-kanca yoga gandeng suasanane apa lebaran iki wis apa kanca-kanca yoga iki sing iso ndelok situasi ndelok suasana. Iya. Aku ora arep buka celok men diwiwiti wong mburi. Iya, nek ora diwiwiti ya ora gek ngaduk bintang tamune. Iya. Ora apa-apa. Heeh. Aja sok gampang. Aja lames ya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya piyayine ora lames. Iya. Ya mung rada
Iya rada poe rasane koneka wis disepoti sing seru-seruan bae. Iya. Iya. Monggo Mas Kimpul arep sepoti apa kanca-kanca pentembung? Iya. Monggo. Nene nene nene. Milu cendalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Dan. Milu cendalu sakderenge minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, wis pokoke kula akeh lupute kali jenengan kadang sok getak-getak soalnya gawe perkara, gawe lah wis pokoke sadar ta kowe? Sadar kula iki. Tak kira ora sadar. Ya sadar kok ya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku iki rodok tuwa. Nah nggih. Rodok lho ya. Lah ya rodok. Aja tuwa banget ya. Sami-sami Mas Dan, mbok pilih wonten lepat kula, kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate, karang wis daya iki gojekan ya meng kula iki sok kladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki ning ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka ganteng. Lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta? Awas engko nek wani. Aku nek wis omong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar padukuan perebutan. Nggih sing don nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene iki wong neneka. Wong neneka? Wong neneka. Asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jere meni SD ini kene iki sing endi? Lah ya SD. Ha mriku wetan mriku, kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unik piye? Kene iki wilayahe Katungan ning SD-ne melu candi. Nah candi iki wis apa Jati Ayu Karang Mojo. Oh. Ngono lho. Dadi nek berarti melu ngendi? Lah yo sempo nek arep lomba-lomba ngono kuwi bingung. Ngelipar ana lomba kene yo ngejokke, dene Karang Mojo ana lomba kene yo maju. Jenengan yo melu lomba. Yo melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Ya sak darengipun menika minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Mugi tansah sehat selalu. Amin. Guyub rukun kanjang malih. Amin ya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Munggah pertama. Saya lho. Oh jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis up kok ora iso. Hah? Kula wis up. Bisa piye? Kula jak bayangan tenggen kula ya kan iki halal bihalal masih lebaran kok ya kowe ya ngoyo men lah kula iki ya ming manut panitia ya kan pak niki nesih lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ketujuh apa piye ngono ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono aku wis ora oh sik lak do bubar ya ya wis manut berarti nggih nggih menika sesuk bakale ketemu Mas Yusuf kerep iki aku sesuk sesuk arep ngopo ya Mas. Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jih mbok nika mbok bilih wonten pamundutan menapa Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo panjenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning dhuwite akeh. Wis, sing penting dhuwit. Ayo, ayo. Yo.
Iki jane spot apa spot kok kedawan. Ayo kimpul ki ora ket dadi ora kendang ditadana. Wala pol kimpul. Senengen. Seneng nek ora aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kan ngopo Le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Genti karo warga kene. Kowe ora kangen karo aku. Oh, bar ketemu kangen. Kangene rombak tatin makane diunggahke di sek dhewe. Oh iya. Wingi ketoke ya nek kok aku toh. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue? Yeah. Enggak. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kowe. Pedune kowe kuwi sing tak ketak kok meneng ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Maksud lo pirang-pirang? Batuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan no batuk 1, batuk 2, batuk 3. Endi batuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Batuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti batuk ngendi-ngendi. Nenek. Cilik. Ora ngendi ya, Le? Ya kuwi. Ngapa meng goleki apa? Goleki batuk sing jembar sak bandara. Batuk iki gur iki lho. Ayo, batuke loro ngono aku ro namu. Ya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Isih bodho iki. Lah ora dalange marai yo. Lemune arek ngetak batuk loro telu ra yo. Nah yo digenahno. Nek ora aku aja mbales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Iya, nah, bagian deh. Yang mana? Ayo. Ayo engko koneng kono wae. Karang cah cilik yo ngono kan jare dipupuk. Cah cilik ning kemaki nepel yo. Iki ngeteng-ngeteng duwitan apa? Lah yo ono saweran to yo. Ah, dibocah. Iki bagiane yo dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono. Iki ono sini sisanya. Nya kamu yang dititipin kok. Duitnya aja selengke dalange ora kakeke. Ora apa-apa. Dalange wis sugih, cah cilik THR mlumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin dite karek 1000-2000, cah cilik sugih. I'm rich. Apa wingi dulurku ora do Bali, tadi aku entuk pitrah. Wah, mesakno. Ya Allah, mosok sakmono ya entuk pitrah. Wis SMP kan dapat lho, sekolah. Nah, sekolah ning ketoke engko gegeden nek dikeki duit. Apane? Blegere apa nih arep mancing meneh kowe. Ora ndhe umpan aku. Jadi meninggal saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung, nggih matur nuwun. Minta lagu Gubuk Asmara pakai Bowo buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran aku. Omong apa? Omong sing jelas. Jenengan tak wis entuk honor dhewe kae sih. Belum nampa saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Sing dienggo sapa? Semplunge kas wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo juang kae. Tenan kuwi. Menika kalih atus. Kalih atus. Iki piye sa? Ya 100 to. Aku ki isih tuna, isih entek dhuwitku nggo nyangon-nyangon iki kok balen. Iku Mbak Lisa engko mulih dijolke 2000-an nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Wis rampung. Wah. Aku sing kuwi nggo sapa? Ki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi maca. Duite dipek ngono akon maca ya gah. Eh wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, ra ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jen maca dekku. Lah ya iki ya. Ya punyamu dibaca sendiri dong. Ah ya kan aku dalang ki menang Murba Wasesa. Halo, Pak. Menang Murba, duite ya dipek kono. Heeh. Terus sing maca aku. Lah aku menang Murba iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa, bintang tamu ki penderek dalang lho. Ya derajatmu ki apa ora apa-apane. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aja. Mbak Lisa ki Mbak Yuku kok. Aku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora, nek biyen zaman almarhum Pak Seno ki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora. Ya so dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, cah cilik butuhe sekolah isih ono. Butuhe buku, butuh macam-macam.
macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Hmm. Iso le, wis reti carane yo. Iso nganggo lemah-lemahane lho. Lah ya kuwi cak kerep gawe. Cak kerep gawe boneka kok ya le. Heeh. Nganggo lempung ya le. Heeh. Karep maca ora? Gak. Ono gak ono. Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Eh, wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kancane ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki mbiyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Kowe ra iso. Berarti ne ra iso. Lah kowe mau iso maca? Nek iki iso lah maca iki tak delok iki kowe iso maca ra iki piro iki? Wah nek dhuwit ngerti aku. Piro iki ne? Iki 100. Nek gak ngerti. Ya ngerti nek dhuwit to. Kae nang ngono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah piro? Iku wis ana 400 iki. Mbok masakno ra aku, aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndak agar golek pepuleh aku jaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngenehi wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Eh iki wewe wiyaga-wiyaga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Aku ngerti lho. Sop suwe. Ya sapa-sapa jenenge iki ngalap berkah. Lah ngalap berkah isih boto ngene iki ya salah-salah. Ya cah cilik ki rasane mikir dhuwit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku dhuwit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae lele. Mulane aku ning kene golek tambahan. Wis diwaos sa. Diwaos Mbak Elisa. Kacem. Wis iso maca ora? Iso. Kowe nek sekolah e duwur-duwure. Kagem kok kacem ngi aku iki lho. Hei. Kok kowe mutusi kowe mbaca apa? Kok mutusi kagem barang? Nek bahasa kacem ngi bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Dacang. Salam. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya. Nyuwun gending Gunung Kidul Handayani kagem warga IKP sugeng midake taken. Sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Mbah Sumar wetan kuwi. Yo iki sing iki apik tulisane. Dae KAK GEGM kagem. Aku padak ya raiso moco. Jare raiso moco. Yo tak macane. Nyon air moco. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf, Ganendra. Kagem aku duwite ya. Menengo jare kon moco. Yo. Kon moco mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng ikatan keluarga perbutan IKP Bapak Sukarjo atau ketua nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin Pak pinten iki Pak nanggone Mas Dan. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon sejabut Detabek sugeng mirsani lan salam budaya serawan yeah. Rano toh? Rano dipinangkani rane Rano iki ya. Ya iya iki ana meneh. Nek kalon rung kaseket-seket ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan kudu nggon karaoke. Weh, dalange ngerti karaoke bareng. Ngerti wae sok liwat. Wis sobo kono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wis kene kono ana apa meneh? Apa kono seket? Dari joget. Ayo iki lho Mbak. Huh? Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya, masa gur 50. Wis ora sida ngandang neh gitu. Nyuwun lagu Susi Deman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ingkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang kula Pardiman Mebel dawah tresno Susi Deman mebelipun. Oh nggih niki. Tias to Mbak Elisa. Wingi wis metu-metu meneh ya. Kae wingi sih. Bola bali metu. Kae wingi disinomne nek iki oh, dandang kulane. Apa ora sahiri jenengan? Diano Mbak Elisa. Tandangi sa jare kowe apa-apa tandangi. Rasa iren. Yo karek piro to? Lah ya
jarene aku mau ngitung ya kowe rentok ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku nek didhawuh mbok cah cilik tetep gedhe deknen. Gedhe apane? Iki ya karo arep iklan kaos, ana papane ana ing samping kiwa. Kiwae kok napa kono wis pokoke. Eh, kowe wingi dikeki kaos ta? Itu aku. Aku ndi? Kaos. Eh, rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ono cah cilike. Lah apa? Ki mung sesise. Terus? Lah nek dienggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare. Ono gambare sapa? Gambare dhek. Wis simbule abot lho mburi barang ngono Bathara Guru karo Semar. Abot tak kaose iku. Dadi aku ora iso rentok njaluk. Ya entuk njaluk oh, kae Mas Klower kae ini. Mas njaluk ya Mas. Ukurane. Aku iki gur 40 kok bobote. 40 kok semono gedhe. 40 kok inggo. 40 iki sikil siji dadi. Dadi nek sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kalian podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percel MC Weru Sukarjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon ingkang nyekar Mbak Tatin kepareng kersa sinden sinom Parijoto ya 150.000. Heeh. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur jelantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Santo dan senes-senes sebagainya transfer 130.000 ya. Heeh. Ki sing dikersake apa ora ana. Ki arep sing dhisik sing dipinang. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sete. Pokoke dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kowe ukurane XXXXXXXXL. Di, coba Mbak. Ali buka aja. Saya terima nikahnya. Wes. Kok abang yong? Iya. Ih gambar gonku, gonku ireng iki, Mbak. Gonmu kok abang? Kan gonamu kan ireng. Apa? Gon aku kan merah. Ngeceh. Ya gon mesti do langsung bayangke. Bener ora? Ini ukur ya Allah tenanan ora iki Mas. Sapa sing ngene iki? Kok masuk XXL ngece banget di sini. Hei. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Iki iso dadi daster iki engko. Joli. Joli, Joli kene. Kene Joli. Nggo sarungan kok malah kok. Oh, sarungan omah XXXXL. Kok ya ono ta ukuran sakmono ya? Ya ono ta ya. Hah? Ya ono ta ya. Ono ta. Angin kok tinggal sak meneh iki sedeng e. Ngo tinggal mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh, kimpul. Iki dinang kan isek pundi riyen Mas Jalan. Ora sida bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis. Ha wireng kowe, tok sak ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra rasito. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Da. Mugi kaose laris manis. Iki oh, cenono gambare kok elek temen ya. Bajigur kok. Gonku panjang nih, gonku pendek. Yuk, hah? SL panjang. Yo, sepejane dhewe-dhewe. Gonku kok ra panjang e. Wingi S pendek. Mas Da niki nembang sing endi sik omong wae kok ndak diprotes. Eh, sing manut. Samping gunung rujak jeruk. Rujak jeruk, ha kuwi rujak. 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 Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Ubah asmara, ya. Ya, rujak jeruk riyen. Ya, pokoke dhisik dhewe iki sing nyantai-nyantai sik, mengko kari dhewe sing gayeng. Dadi neruske lakon mrono kuwi semangat. Menyuro, Mas. Oh, iya. Iya. Ngadang ning. Aku ninggo ya, Mbak. Kowe iki ki mengko heh kan iki pinangkani teata TITN Tatin. Yo kowe arep linggo. Yo linggo engko nek gubuke wis metu aku melu. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bareng kok. Linggo wae bayare padha kok. Nggih, ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten ning.
Wah, kek. Wis ya. Wis. Aku pokoke kowe. Lha jenengan aku kuwi manut kono wae. Diam. Nggih. Lah. Perdana lho iki aja salah lho. Wah, aku urung entuk. Ya ya urung nglakoni kok. Iya. Iya. Galak tenan dalange cilik ning. Ben gelem. Kuwi kaya Setyaki arep gadah kuming sak lengen bayi ning ampuh. Apa? Sing sak lengen bayi apa? Gadahku ki lho ki. Endi godhomu? Nggih. Eh, godhone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah sebulannya ingin toh iki jeneng. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Ki to ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nak ora ngeroki. Kuwi lho aku main ngomong nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sida ngeroki aku. Agade engko dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni pan kandak ma cawe iki panjere iki ya Allah jelang nampak ora ra anjre lho iki lho mah 10000 wong ku ngopo anjre iki lho 10000 iki lho iki boleh nek ora nak pites tenan jane dalem mempermainkan gue ayo sa kan enak-enak dimainke tak awasane dalange asana kan aku kan dhisik ayo sa dan sapa aku kok mo kita dia cepi ora apa tak kaya ana suara kodok ya enggak tak kaya ya pas suara kire oh kire celeng rutse ekinacar pun Pak. Ning lambah layah-layah. Layah-layah. Hmm. Cece kulino layah-layah. Ah ya seneng kae Pak Marlan kae. Ning layah lambah-lambah. Lagi dure. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono. Kula rawit. Iki
Juget itu nan boh. Juget. Mas Roni le ngendangi piye? Ayo wes manut. Manut Roni. Mm-hmm. Oh iya. Nora suwe bapak ne tole wos teko. Panjenengan sampun nyambut damel niki. Tompo iki lho, iki kaya ngene iso mbayar parkir. Aku gobyos ngene mung 5000 lho, weh. Lah ya gobyos tukange parkir. Ini perdana kita joget berdua ya. Iya, di sini lho. Iki mau iki. Aku ora tau-taune lho iki joget rujak jerak. Iso ora sah? Ora iso. Ujak seruk. Aku mung melu-melu kamu piye entek-entek. Ora apa-apa wis apik sesuk ben iso ditangkep nang joget wong loro. Apik to. Paling ora yo 50 ngono 5000. Niki iki ya nak engko aja engko tumbas es ndak pilek. Meng secuwil. Kalire Pakde. Pakde sapa? Pakde Tole. Hah? Pakde Tole. Ha iya wis kuwi.
Nya saka Pak Detole. Enggak aku, kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku to. Kula Pak Tol. Nah iki engko. Nyo ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas kuwi iki. Ikhlas kuwi ya. Kene. Sedidik oke nek ikhlas ra apa-apa. Kene gek wis. Syukur ya. Lah kesel bareng ngono. Ya ampun, kita wis gambar obios. Ki lho Mas, aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soale iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah sapa? Pinggir dewe. Sapa ta? Ndi sing ndi? Hah? Pocok dewe. Sing jenenge Mega-mega. Mega agama. Ayo nek ayu ra ya ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning nggon status sing on Mega. Iki ngene Mbak Tati karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlingo, Mbak Tati, Mbak Elisa kalih Mas Roni kalih Mega ya iki mantau streaming ya. Iya ana WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Adi Suroto Ketua Sanggar Sermo Larasi Leduk Tangerang ya. Rawuh nggih. Rawuh. Ya. Menawi nyuwun gungan Pak panjenengan nyekar Caping Gunung. Iya. Nggih monggo kasare. Dipun siapaken Pak? Siapaken? Oh nak dremis nih gimana? Eh bawa nah, yang ngono tau wangun-wangun nih yuk. Wangun nih. Bodoh mau meneh. Bodoh sekolah luar kota. Ayo sih. Ya orang. Nek ono. Aku sing cah cilik ora tau kayak njaluk mitra kono sing tua kok malah ngediat. Salah ora njaluk. Ayo, pekewo kok. Mangga pamurbo jarene tenggene Pak Dalan. Iya, seperti Mas. Odok, odok, odok. Di joknya Pak. Ini itu apa itu? Iki lho kene. Diplurut sik. Mohon ngapunten, sing ahlinya ke mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nangke. Itu pun perempuan Komle. Yang berpengalaman Pak. Nangke. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah, ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lain. Cara megangnya nek belum nikah emang ini. Ini ke mic langsung tegmek ini nih. Itu ya. Nah, ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Bidange sinten sing nyuwun lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Trikurniawan. Sing Jakarta. Nggih, sing Jakarta. Niku kadang kula nom. Lah nggih. Dadi lekoto wong tuwa kula niki ora iso nembang kok nembang gitu. Sakep. Nggih, dari Batak iki. Napa Pak? Tak bawa mawon nggih. Oh, nggih. Niku aturane wonten kalih, Pak. Nembah. Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Slamet. Wis do apal iki. Nah niku. Nek ajeng slamet nggih nembang mawon. Nggih. Slamet. Ning luwe HP nek nembang nggih nyawer dadine carane Bujange wonten dawuh. Saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Ulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? Aku wis arep tenteng iki. Wis nek iki wis pokoke wis pengalamane wis ora umum nek Mbak Tatin. Wis pokoke pengalaman napa Pak? Sopo wae pokoke wis. Apa wae? Lah wong peh cilik wae dipites to Pak. Walah. Cilik ra wong e nika. Lah nggih. Lah nek liyane ra ora cilik. Liyane liyane gedhe. Ayo Mas. Napa Pak? Ben ben.
Oh nggih, caping di jenglengke nggih. Jenglengke. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi nana nyawa Mas Roni. Kotang. Ini pakai mumbul mumbul. Kira-kira wes 10 tahun orang nyanyi Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa Pak? Terus ya guru. Oh ya. Ya guru di Unpad Bandung, oh, di UI dosen gitu. Lah itu ya. Biasane pun ya. Menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh. Nger. Kamar mandi apike kok ngene meja. Terus ngene Mbak, cakepane. Napa Pak? Pripun Pak? Cakepane ya cakepane. Aduh pripun ya, ada. Kok kaya ra kru. Yen memacang menggar mongkaro janor kuning. Oh. Ribuan Mbak. Suarane karo suarane dalange apik ndi? Wah, apa sae jenengan? Kathah jenengan sae. Enggak, aku malah mesake wiro suarane nggo. Lah, mboten apa. Dadi dialek-elek wae. Malah remen. Malahan iki wiro suarane seneng kok dibantu. Wiro suarane bang wae. Lah nggih dibantu kalih jenengan wiro suara. Wata Mbak Elisa tepung ya. Kalian almarhum tepung. Dewi. Tepung? Dewi, almarhum Dewi sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Wito Radio tepung mboten? Klaten. Pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, ya. Masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang. Niki anu caping gunung niki nggih. Pamurutan saking keluarga besar Trah Somokarto. Oh nggih. Si Santi Kebung. Pacitan Sarwi sudan ampeng-ampeng capeng gunung mami nadjan mboten sekedam niku dalange aja ngomong ngomong nar ngomong didodok mami julajuli mboten julajuli mboten Pak boleh oh boleh api nanon tekek lorek dhas iki nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh ya wis mboten sah men mboten sah aku dibelok-belokke karo sing mending ninggali
Natyan waton miwa njaluk lagu kok ya sing aku ora apal gitu. Lha nggih. Niku justru mengetes. Napa nika? Insting berburu. Ya. Syukur. Syukur. Ya enggak. Syukur bisa. Oh.
ngene. Oh, luar biasa pokoke dikiwa tekan wong ayu-ayu ngene iki wis aku awet nom 10 tahun iki. Awet nom 10 tahun iki Pak Parto iki. Luar biasa. Luar biasa ini momen yang langka ya, Pak. Wah, langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube ya Mas itu. Iki kebetulan iso jejer ngene wis ora. Luar biasa. Sapa kirine panjenengan miku ugi langka. Lah pripun? Nah, satwa dilindungi ini. Satwa tak cokot loh. Lanjut nggih, Mak? Ayo, nggih. Sukar bisa nyawa. Bisa jadi kecoh. Nuwun kira langkonipun nyuwun pangapunten wong yo kudu penyanyi nek salah-salah yo diapura nggih Mbak Elisa Mbak Kati. Sampun sae Pak nggih. Ya matur nuwun bucange nggih nggih. Matur sembah nuwun. Wonten kepatan nyuwun pangapunten. Wah semanten ugi wah nggih lho. Niku kalih niki mang tinggal 5. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli wonten pundi Bekasi. Kebang, Bekasi. Bekasi. Pak panjenengan ngertos mboten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kalian amatir. Nggih. Apa iki bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Mboten bercanda-bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mung ya biasa to. Iki nek guru kan nganggo bedhek-bedhekan. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti sawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora sudi sawer. Wes-wes turah-turah, Pak. Ngono Pak. Matur sembah nuwun sampun sumbang swanten, wanten te panggungan nggih, Pak. Ampun kapok mengke. Ah, mboten sah repot-repot. Pak, Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Pak. Nek dikandani kok ngeyel to, Pak? Janganlah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak, Pak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe sing entuk. Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Eh, ya dibagi. Ya itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti. Heeh, dadi ning kowe rasa melu njaluk. Papat lho kowe ya tegel karo kancane. Ya aku siji. Aku siji sing ngendang ki mau nek ra ono pemusike ra. Sapa Rani ta? Iso nyanyi. Rasa sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lah iki nek dienggo wiyaga man 2000 ner apa penyo? Dienggo pipis. Hah? Nyawu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora? Nyo. Sewu. Awak dhewe selawe ya. Tinggu tuku ya nek do dimut bareng-bareng. Lumayan ya. Iya kena go asen-asen. Ki wau sing sedeman enten to. Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane kalih kanca-kanca waranggono. Nggih, monggo. Ingkang pundi? Ingkang pundi jenengan ingkang tunjuk. Milih mawon. Jarene pamurba kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Ala ora ngejake megae dadak ngono. Ora. Mbok dijokke. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotone wae cepet suwen. Sapa? Sepati. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apa mu? Mega sapa? Megalodon. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Oh alah. Master Hiu. Heeh. Pangan wae ge. Pangan ya. Gelem pangan genti kok. Wah. Wah ya saya iki karepke. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Yo, Oya. Nggih, sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga
Prabutan. Perbutan. Jeng, ngaturaken minal aidin wal faidin. Menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat. Ajeng kunjel nggih mboten napa-napa. Pagi ketulalan aku kabeh mbek kondonja. Nggih, Mbak. Pokoke nek sramong Mbak Tatun iki dadi ndremis. Padahal aku ya gur manut dalange lho. Ora. Nek aku iki dasare ndremis iki dasare wis gawan. Dadi ya. Si, sinten malih? Sugeng dalu sinten malih? Nggih, kagem Mas Dagalovers juga, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mas Da. Terus wis, mpun. Lho kon muni ayang. Hah? Ane pira ngono? Ayang 150. Heeh. Iki ana cakepane. Sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Panjeneng. Ya mengko di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya rakyat untuk transferannya mau melebu Pak Kar kabeh gitu. Wah iya nah. Coba dibocor ya. Wis pokoknya. Wah iso bocor ora kaya Mbak Tatin ngaku-ngaku ra iso bocor. Ya gandeng sik disuwun Mbak Elisa ya Mbak Elisa napa. Iya. Dua-duanya no. Piro to? 100 to. Ya kuwi piro? 100 iki mongko 10 larik iki sak larik 10.000. Ayo wes tetah telu manye puluh-puluh. Sing dremis iki aku kae kok melu-melu dremis kowe. Ayo kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Iya. Kaya rukun Islam iku sama ya. Iya, dandang gula ya. Be membelipun Kang. Aku bacain sing iki to mebelipun. Endi to? Mebelipun. Terus Kang Pardiman, Pardinan. Pardinan, Kang Pardiman niki. Oh, ra iso to, Par? Pardiman niki. Oh, Pardiman niki. Oh, iya. Soale ora kurekan. Belelipon. Mebelipon. Mebel. Kok bele-bele? Mebel, mebel. Mebel. Mebelipon. Kang Pardiman. Kidul semen. Semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan sekarang. Ngono. Kidul semen. JLN. Jalan. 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 Kan nulis iki cakepane sapa kelemes? Bapakku Maido. Lan nulis JLN aja JLN jalan iki cakepan lho. Cakepan. Karang macet. 20.000 kamu gentine. Aku 20.000 wae cukup kok. Ya kowe pengen 20.000 ra? Aku suwe. Mun aku tak kakeke yoga kok. Oi. Nek kula iki percaya jenengan iki dermawan. Dermawan. Iya. Komplit Kang Di butuhke. Ora. Lewat aku ora, ning ana saes dan ka berlaku. Ngasinan dosan nipo rong puluh hewu Tatin dalang emes 10.000 rong puluh hewu lumayan kena go pipis ping 10 nang pom bensin nomor 5 monggo warago sing seru gah ditemplekke lho mie. Iki piye to nadane iki? Monggo awarga samya mampir. Iki kurang dawa kosakatane ya tadi. Terus apa ya nek dalange? Mebel jati ya kasia. Oh, saged turun
buya. Yalah, dasar cukat tergiling terampil. Tukur si sofa, ranjang meja makan lan lemari. Jos. Iki kabeh sumat yo. Saya ketep. Saya ketep. Saya ketep. Aduh, kita mau jadi gawe. Mau jadi gawe bapakmu. Makane ben lunas yo nek anake yo ora. Ya wes lah. Nggih, iki kan sisi deman. Ya. Oh, Jim, Mbak Mega. Hmm. Hmm. Yo. Prak prak. Wis engko cangkem wae yo. Luwi becek patenono kembang berpisah. Liwat ngenti liwat kencang ngalesku kuasa landa rasa hatiku dan mosling serius aku Oh.
Mega ya wis minangkane pamundutan sesideman iki mau. Iya Pakmu, ah iya. Mbak Tatin, Mbak Elisa ana titipan apa meneh, Mbak? Menapa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau terus Cibinong. Nggih, menika kala wau sesideman pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Menika wau ngersakaken sesideman kalian Sinomari Joto. Oh ya mengko dipinangkane nek guru-guru. Lah iya. Gara-gara isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih ku meneh. Iya, karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah, arep rampung to limbukane. Yo dereng kok ya apa gitu. Kira oh jam 12 wis rung ana kok ya ngene ora. Eh, besok malam toh ya ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben cah laris cah cilik oh laris. Kok ditempeli Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Oh, nggih, Pak. Jan mbok raket mau, Pak, Mak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Dayusup iki tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wese urung ayo sak maju. Maju ya. Eh, kecut ya Mbak Bro. Kimpul. Iki sapa sing maca? Kula. Ah, iki rada kandel ya soalnya. Eh, kula. Alah, kula. Korek-korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Mbak Sarjono. Oh, alhamdulillah 250. Kan seket. Ya rapopo kene? Selasa iki. Mulai jan dalange iki jan kepantil. Kepantil. Menika ingkang pundi rumiyin? Nika wonten Podang Kuning enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih. Nggih Gubuk Asmara niku. Ajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenenge sing ngertos Saras karo Yoga. Heeh, kuwi. Kulino wangune, wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gedhe siji. Nah, yo to limbuk cange. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju iki apa? Gubuk Asmara. Nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk Asmara. Oh, berarti jan kuwi nang gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem. Lah nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingi pas. Iya. Nyitok-nyitok. Heeh. Ngopo kok mencengi aku? Saka sabar. Yeah. Saka kowe. Ora urut. Aku mau wes joget wes nyanyi lho. Gentenan yang gari munggah Pak. Lah diundangi jenengan ning kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Iya. Apa kon nyapu? Apa? Yang nglundungi karpet. Nglundungi karpet. Dang rasane kaya nomo. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas tayupan apa? Eh kok gambyongan rujak jeruk mau kok ngene iki. Obah kabeh ta tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah aku ora meneng bae ngene iki karo ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki yo. Baru ngono obah kok. Nek padane seneng ki mbok omong wae to, Mas. Eleh, lu aja kali yang GR. Lah ya, nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan lho. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke, wah lah kok jebule kuwi sing marahi gograk. Tur meneh eman-eman ya Mas ya. Nah, ora jimat. Sing ayu liyane wae.
Maksud loh. Maksud gue ya. Ya sekolah Mbak Saras. Iya. Nyingkar nyingkur. Biasanya yang delok kelo. Menang ngene wae seneni. Ini melu aku ya, melu. Dalange nyeneni anu sindene ya nyeneni. Lah iki ki aku ki nglumpuke yoga wong atos apa. Ha wis ngono kuwi bener kuwi. Jajari bojone. Iki bojone to. Ayo aku ta. Heeh. Manut danane. Ejolan wae ya. Alah, wer karo bojoku. Lah kowe gelem ra karo bojoku. Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik kuwi ki cendhik. Apa nggonmu ki ya gedhe? Ya kayak kolok-kolok gede. Menamu rak cilik terus. Apa iya soal tahu tenang. Ini ndak ya apa tuh. Eh ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Oh. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti ya. Emangnya ngganku kudu gede. Apa ini? Iki ngomong apa tuh? Iki ndak apa tuh. Mbok. Sapa terakhir sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. Oh. Oh, lali to omonganmu. Ora kelingan aku. Saiki ora golek bahan. Sing marake salah. Sinyalmu. Sinyalmu iku walek. Iki lho, iki dimadepke. Iki kan tak walek meneng wae to. Oh. Iki Ali saiki ketok lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Dak kira apal. Omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu lho tekan ngendi-ngendi. Kalau nembang bawa gubuk asmara. Lho sik warai kene kok. Wis ya. Wiwi. Sapa iki? Urute kan. Lho yo. Wiwitane. Ora. Lingse yen ke. Nyimine oh direse. Ta. Mbak Yoga wis katotolan. Lelampahan kang awuri Tresno tulus. Ra oleh. Tulus iku ne Mbak Tatin. Ya wis. Kok arep lu ngenteni aga sapa? Bagiane Mbak Tatin iki. Enteke bagiane Mbak Tatin. Ya kok arep lu ngenteni. Iya. Tresno moko. Lur. Ijolan. Wis diawe. Alah. Padha lemu-lemune ya, Mas. Wayo ket biyen nakal ra wis-wis. Ajone. Lah iki ki meng mbuka atine dhewe-dhewe to, Mas. Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Iki kanca lawas kabeh iki. Iki kancaku kabeh. Apa iki ketuane? Iya, wah jan kok arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Wela iki arep piye, ha? Cari tresno. Tresno tulus nadyan engku as ma iki agane do tak kekek. Ayo eh disesuaike lho nek sing bawa iki wonge antep iki oleh ngegong ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok, yo njurim pase ning aku iki lho ya. Arek nutup rezekine wong karep era. Ya. Sa, kowe rong nembang e. Lah aku rong tau ning gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek ora nang gubuk? Ning hotel. Wah. Hotel merah putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku ning kono wae, sik murah. Ora kalah iki. Terlalu jujur ya, piro mah. Ya. Kok kene buka kene pokono? Kene. Sing sapa sih sing nang gubuk?
Oh, ya bisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak ning gubuk kuwi ya. Krasa urung. Hah? Aku arep mangap pe malah. Ha lah ya mak takon krasa urung. Ngono e. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apane kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis gak mangap. Ya. Tanat tansa. Yo.
Iki mau tok gentok, tok gentok, atau gentok gentok. Tok gentok iki nggonmu cilik, nang gedhe utah abeh. Sega mengene. Dengar yo gawe gelem mau ngene iki. Tok gentok, tok gentok. Madhep kene iki kira yo do ndelokke aku kabeh. Tenek kon sedekah aku gak. Yo sesuke ditaleni lendange di ngeneke ngono. Kan tok gentok ora kudu ngene. Terus yo sekarep gue. Itulah. Iya to. Apa nek arep? Iya, apa nek arep tok gentok ngono ditinggal se. Tinggal ngendi? Sampirke se. Ngece. Menika sampun gubekan swara. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal katresan. Niki enten putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangkani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Ayo, Mbak sinten monggo sinten nggih? Mbak Niken. Ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi, Mbak Anggi belum. Mbak Anggi, heeh, Mbak Anggi. Mbak Niken, no. Mbak Anggi sing kalem-kalem. Dua-dua. Nek Mbak Anggi pancen asli kalem, nek Mbak Niken kuwi wah. Kalelembutan. Kalelembutan. Monggo Mas Kimpul kanca-kanca sepati to. Yo. Sesintake malah cintake. Ayo malah cintake. Empat. Es. Piye ta ki? Es ki cocok nek tu gateng. Pake ngaluse nganti ramuni. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lu semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol kowe. Sing siji mangkat. Prabu Jara Sandiyo. Oh, alah ngono ta. Endi to kowe? Wayange ora digawa rene. Terus. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarap tuku oli. Iya. Monggo meningan apa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon? Pipis. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Aku ya iya. Mimik apa? Iya. Heeh. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Di bawah ini ki. Angger oh. Iya. Iki karyane siapa Mbak Ki? Malah kontak-konan. Mangke madhesiri. Oh lah. Karyane siapa Mbak Sarah sih gimana? Iki karyane siapa? Mantos. Pak Mantos. Nah, nggih bener. Pak Mantos. Ningale. Ayo ben. Celes. Iki dikutang mbokmu kok ora. Ya merhatike. Besok pintar sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe
Ajeng sinten riyen pingsut? Sing nom sik. Oh iya. Sing tua ngalah. Ya karepe iki jenengan iki men tiga orang itu seneng. Kamu kok gitu sih Mas Da? Ya kayak wis mesem-mesem kae. Kok lari semua. Yo. Cep manan geran nakku. Ojo pijet nangis wae. Anakku sing bagus dewe. Besok yo. Sing ngrampungi Mbak Niken iki sing demung sing ngedram karo sing weteng iki senyum-senyum. Tenang. Tenang. Aja ngono kuwi wis diweani bojone. Wis di map kok. Iya, heeh. Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki, oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Wis ya sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Ya sing siji wis ahli manuk sik siji ya. Pemula. Iya. Aja tadi urung iso mbedak kenti sing gacor karo endi sing iya. Aja. Ah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Mbak iya. Heeh. Kok wis ngono kok wis lerak-leruk ro aku iki. Sing gacor. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podang-podang.
Menikah apa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki pun. Niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat. Nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Ora arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, gak kayak gini, Mbak Eben, kok tak nih apa pokok dalangnya. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya, nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya, apa enggak? Mbak Elisa ya. Ya, sekarang Mbak Elisa. Iya. Berdua. Iya, gacor. Oh, iya. Men gacor. Di bawah ini men komplit ya, jadi men ora gunjing. Iya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak ya, apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan lho mau awas. Kita kan kanca ya. Iya, kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arepa meng wudu teman. Natyan. Wujud temong paksi nangis dadi Mas nangis roh ta ora podang jenar ar tiba iba bunga nyanding bisa dadi tamba ya dawi kaya sepur. Iya, enggak. Iso awan ning omah wis ora Man, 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 man,
banget. Dalangnya lagi ngobrol karo. Kendangnya piye, tak omongke. Mas iki kendangnya non, kuping kurang krungu, sing kendang budek kok. Kok ngarane yo sing budek ngono kok. Tak apa-apa. Dia kan kakak kelas gue, jadi enggak apa-apa. Mas Roh nih. Dia enggak bakalan marah sama wis, gue. Wis pindho lho iki. Ngapa pindho? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep ping telu Pak kowe. Oh, mantuk wae. Enak. Arep bekal atiku bagi wanita. Pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya kula. Diwaos. Tak kira wis rampung. Wah urung ya isih. Isih suwe wektune ya. TF 300.000. Lah kok sapa ya? Transfer tok ya kuwi diwaca kabeh. Ya, saking kula Bapak Sukamto, Sambi Reja, Sidoreso, Reja Pancong, Pancong, Sukeng Mersani, Ringket Purwo lagu Amin. Wingete ngarus moro. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi, Tarkijan Sambirejo kalangan Indonesia. Angel yang bocoy itu. Apa reneng? Gak kungan pani? Saya ngono kalo. Iya. Yo iso, tapi apa? Kikari Dewi tadi pepelingnya piye kapan nanti? Lungiting asmoro terus mono pepeling. Yang mana? Pepeling. Nggih, saking Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk.
Lebaran suasana ini. Iya, di Korne. Iya. Oh, yo rene kae. Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya. Koyo rock. Ayo, matur nuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Cek.
Iki jane sing ana siji meneh sing ditimlangi ning gandeng wis setengah siji. Setengah. Wis kek budalan ya. Slendro Mas. Iya, iki mengko nggo se banjaba sikek kae rantak-rantak laku ning Purwadya Bala nggih. Nderekaken sugeng kondur Mbak Elisa kalian Mbak Tatin ngenjing dalu pinanggih malih. Mengke dalu. Saiki wis ganti dina. Nggih. Mangke dalu ten Kani. Kanigoro. Kanigoro Mbak Bijak Mbak Bile engkang badhe mriksani. Monggo nyusul. Mas Jas semoga sukses lancar amin, laris. Amin, matur sembah nuwun. Ayo Pakmu neruske lelakon. Ya iki sik dawa. Saurung neruske lelakon ayo kirim tunggal pati kasih. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kiseno Nugroho wa ilaruhi para pupundhen dalang sakno Suwantara Al-Fatihah. Iya, matur nuwun. Ayo terus ke lelakone iki mungko mundak ke ketok. Iya. Mundak ora prayoga. Ayo, ayo Pakmu. Iya. Kuku sing thupa kumelun. Ngeneng kentiasa ngabeke. Nyawengku sakung jajahan. Pung nanging sanget angike pisang resi kaneka putra pung kang anjlok saking wiyati pung tan kamu semanjing putri gubit sanggan sangarum kono gantok kucapok sang adipati Yayah Griwo ngawe sang jeneng para wadya bolo kaya maling lek telan pelok napa Slendro ibu manut tintingan mawon onje pelok iya pelok napa pelok ayo ya ini iki gak ya wis pelah pelah ya mangga sinambari jadah iji ya ya ini gantrung siapa ini nisme pun Mas Warisa biasa biasa penuh serang efek ayo golek ke apa sing mandi ayo kedah kena ginjal ginjal rimason pun pasion enggak balsem iki terang gitu sido ora to ki ngono malah la yo nganggo kuwi iki sido ora nyolot nyolot iki mau lho wi kenalon-alon wae engko ya Pak etak mason anane kok iya kepepete yo, ya malup ora apa-apa. Lara.
ditiru berjeng-jeng susila. Piye megan jaluk sinom apa piye? Ya mengko bagai iya. Panggai saya mbok baleni. Panggai saya mbok baleni. Aku yang mau gelik. Keringan keliga. Terima kasih.
sino mari jodoh wis dipinangkani. Heeh. Siji-siji mbok siji mbok siji wis dipinangkani. Iya. Ki mau ya ana pamundutan ninggal katresnan. Iya. Ninggal katresnan sapa? Ana Dik Mega Boya. Terus. Yo. Apa kuwi? Sapa kuwi? Mas. Arek ngopo terus? Kekurang gawean terus. Arek nyumbang lagu ae. Ayo Mas Kimpul, Ki Sulis Priyanto Sepati kon jumeneng. Wah. Sak wonge iki lho, iki lho 200 iki lho. 50. Yo. Potongan 50 iku. Ya ora ngadeg. Allah. Mulane aja ngawasi wae. Genah melu. Asik lahir. Asik. Ya. Dik Mega ngadeg. Pagi juga, mau ki lagi rembukan Mariadi. Tak kira Maria jebel Mariadi. Sapa sing tak kira? Duwe buntut ngarep. Apa ora buntut ngarep? Ora reti. Walah. Sok meguru. Meguru ning sapa? Nang aku. Lah sinten Mas ken jumeneng? Kowe. Oh, aku ta. Ora mau Pak Welis napa? Lah ora gelem kok kae wis jumeneng nang berdiri di tempat. Oh, ditutup iki pas. Men rada meredam jare. Jeneng niki ngaturaken wilujeng Enjang. Good morning. Good morning. Wah, wow, good morning. Ya digawe-gawe. Iya. Keter iso padahal ya ora iso. Nggih ngaturaken sugeng mirsani kagem Bapak Pak D. Cipto Utomo saking Lubuk Linggo Sumatera Selatan. Woi, jauh ya. Pak D-mu kowe. Oh iya. Pak D ning orang ITHR ya, Mas. Bangeten, kebangeten ngono-ngono, bangeten ngono-ngono. Mireng. Oh iya. Ora apa-apa kan kaya hasilnya nggo kowe dhewe. Iya. Menguntungkan. Lagune apa? Wau wonten pamundutan ninggal katresnan napa-napa. Heeh, ya wis dipinangkani. Ya. Nggih. Ndak pamundutane ora dipinangkani padha karo nek utang. Oh iya. Kaya Mas Juang. Kok wala nek kae iki. Mun ngapunten Mas, balal-balal padahal. Pangga isih mbok baleni su. Iya. Iya, ayo. Kimpol kayak uring-uringan kayak gua ke lah ayo ayo piak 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 wow woi as E
Mancing-mancing lho cah ki. Iya. Yakin wis iso kon kemringet. Aduh. Iya. Lari pagi ngono lho maksudte. Iya. Sing ngedram ikut mau kok nyawang etan wae. Semang. Di screenshot. Pak doktrin semedi satu toh, masukkan objek yang Anda pandang ke dalam memori Anda. Lihat saya.
Kengko nek ning omah munculkan kembali tepat di depan rumah Anda. Rasakan sensasinya. Iya. Iya. Karang wiyaga-wiyaga do petuk. Iya. Sapa sing tak maksud? Kae sing hae. Hae. Nek sing ora hae, mono ora tak anggap petuk. Iya. Karang sore leres ki yogane dalang kabeh. Iya. Mulan. Iya. Ayo iya ana lagu apa neh? Oke, jane mau. Iki mau sing ngelungi teng asmara niku ngapunten Gandeng. Mungkin teng asmara menika sagedipun mawi kibut. Iya. Nek gamelan ngene iki beda. Heeh. Aku nggawa aku mung kibut. HP ya. Iya. QWERTY. Iya. Arek ngetik apa wae bisa. Iya. Iya, arep neruske lakon apa arep kepiye iki aku manut. Ma anu. Aku manut Bulia kok. Iya, komandone iki Bulia. Iya, komando sinden. Iya, Dik. Oh iya. Iya. Ana Gang Doli. Lewong kok Kang Doli. Iya, wis kabeh ngaduk sisan. Ora Bulia, Butarni, Butia, Mbak Yoga, Mbak Niken, Mbak Saras, Mbak Anggi, Mega ngaduk kabeh. Ora yayu-yayu gek do tabuana. Ayo Mas Kimpul. Ayo, sumene kabeh. Woi. Iya, iya. Ya, ya, ya. Ayo Butarni Bulia. Sepo-sepo kudu eksis. Mahu, iya. Gue sih nemu kata-katanya aku, iya. Dek Lia berdiri dong. Dek. Kayak penggemare. Dek kecil. Kualat Raiso. Kualat Raiso. Nah. Sabtu Pandit. Yo.
Asahasi, Asahasi. Putia, Pak Salga. Matur nuwun wis kabeh. Pamundutan wis dipinangkani. Iya ya. Ayo reng sowan Bapak. Iya, kae saja ana pemuda baru. Wah iya. Karang taruna apa ya? Duh, kae ana wong bagus nom-noman ganteng kae sapa? Iya. Ayo di kancani. Ayo dipethokke. Yo. Ayo nganggo cara ngayo jan genti. Wah iya. Jadi kemen ora lali ngayo jane sanga menyurane ya aja kuwi kepiye iki men ora lali. Wah iya. Heeh. Nek kari-kari ending agek ngetan meneh. Oh iya. Wis iki ringane angel tenan iki. Cepake notasine. Iya. Monggo Mas, srepek sanga tung tok. Ayo Mbah Walu. Ayo sowan. Ayo. Prayetno samuriris eko balik titioni kondoyoni Trisunya Purnama Sasi Ong Kilar Kilang Tengah Latar Mi
ana lintang Bima Sakti. Oh,